Sampeyan payu iku gampang to. Sing mari ra payu nafsum kan. Bayangno cah wedok iku ayu, nasape apik, ekonomine apik. Lah sing memenuhi syarat iku ra gelem mek kowe, paham ya? Lah umpama wong iku gelem asal wedok ngono tak pikir kan ya gampang. Kaya ana wong gagal dadi kiai ya kakehan tarif. Bayangno diundang wong disangoni akeh wong dhuhurmat pas teko tolak Al-Badru alin kan ruwet. Nah dia ini bayangno dadi kiai wis ngimami wong sitok ning musala penceng sementing untuk jamaah komat-komat dhewe adzan-adzan apa? Dewe wis bon aper to. Penak agama niku penak. Sing mari repot ku nafsu mun ngene. Kulo niku hakon sing nyelametno kulo nganti sakniki namung setunggal ikhlas. Kulo bayangno di bojo nganti sakniki nggih mboten nate kulo roh bojo kulo taat ora mboten ngertos. Ya pikiran kulo sederhana. Dan mboten gak ada target nang ngadek takzim, pawen sing lanang sikile dumbah sing wedok aduh. Jadi dia gitu.